Ladinge garansine 100 tahun. Nek durung 100 tahun aja dijalke. Ini bakule mudar. Kamu lo 15 sepele ibunya. Mana lebih itu? Mangga, Bu. Mangga, Bu. Ya segini lah ya, mangga, Bu. Mangga, Bu. Lebih. Mangga, Bu Cici. Ya segini ya, mangga, Bu. Tak kali angel. Wis kerem delok YouTube ngono kuwi lah. Kita memang Jawa ya, wes sesarane ngene tetep bakul. Ane boleh sih lawi. Ane betul lima. Semua. Tolong boleh selawe, rom boleh 15. Pablo Rolas dah malas. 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 Pak Musa ilmu tadi. Lemu biang aja. Rani sero ta cilik kok. Ah lu gedhe rong jiwa kowe. Ngono gedhe ndi. Tolong. Selamat Intek Kiceng, serah kita. Ini jenisnya Selamat Intek Kiceng. Tolong pula, selawai, rong pula 15. Yaudah, Pak Blar, 10-nya sebenarnya, wes. Yang beri ini. Yang loro. Layu. 10 mana? 10 mana? Akhirnya kita tunggu juga deh. Tuku telu ngono kuwi tuku terus ya Dek, petuk tuku ya. Wong lumpuk dadoke lho Dek, engko didol bati sak juta kowe. Didol ning Arab. Aduh mende. Iki didol tok bae ini asli ora. Asli. Aku bak telek pitik. Di Trawang. Oh iya. Asli ra di Trawang. Ha. Iki tambal-tambalang baru. Bocor. Belum ora. Dek liyane lho. Enak liyane kok. Ora asli ya nasib. Sepuluh mana? Sepuluh mana? Sepuluh ibu mana? Iki? Tunggu dan? Nya? Iki? Ya. Pan apa sih? Satkor Yon Petan. Kue Petan tuh mas? Oke, nih. Lagi tuh nih Petan. Kue seorang Petan dah. Pedang ngentan di dek. Cara pasar pitik. Bal-balan. Bet tiga anduk cilik. Apal men ya, Pak. Ada. Aja tak degan plastik. Pada mana 10? Aku akan mau ngene semir lho. Semir, oh ya. Langsung ya 5.000 semir. Ya loro. Loro 10.000. Langsung ngono wae. Entak. Entak semir ya. Entak. Entak. Lampu ini kira lampu. Lampu ini? Oke. Saya cilai apa gede? Satu, telur. Ini 15 bat mas ya. Ini yang 5 batan ini di sisi 5.000. Semirin ti. Ini yang 10 bat lalu 15. Semirnya habis ya? Habis. Ini yang ini sisi berarti kan 30. Tiba ada pecah. Oh, ada pecah. Sisi 30. Rang potong swita. Swita. Rong potong swita. 55. 50 bayar. 85. Yo, 70, 30. Selawe to loro. Ngacung. Selawe dik. Loro. Selawe meneh. Loro. Ngacung. Ya. Selawe meneh. Loro. Ngacung. Nyong tuku neng. Aku jatuh geguyu wong ora lucu ya. Wong aku ra lucu juga guyu senengane nganyel ke tenan kowe iki. Aku padake kirun opo piye? Ana aku lucu itu lucu nggon apa? Wong aku wong ganteng yo ngene padake lucu apa aku pelawak? Wong aku bakul ya. Perkara wong tukane segeblondrok ya biasa ya. Oh, biasa. Oh, jenenge rezeki wong ra mesti kok. Ana le bathi, ana le rugi, ana le baul. Ra umum. Aku mau apa? Andane. Kak ditis apa kae? Oh, telek ding. Ya, iki cilik-cilik loro sita 5 bayaran. Sita 50. Cilik ning telu sap telu sup. Wah, kok kamar tidur ngene iki wah jos no. Lampu remang-remang bojone ayu cawete putih. Wah. Ya ini sayang wong wedok ngrangel ya ngel tenanan. Kene kok koyok kene koyok weteng blonyer masan bongko lho. 10. 5 watan. Rong potong 20. 98 17 16 malah 1000. Pak Blar, olah salah 10 ulur. Dah, apa apa. Ya, bagi kerasa gratis. Loro 10.000. Nanti kau boleh mas.
Loro 10.000. Jangan mele? Pasti gratis. Ya. Ya, lebokno dhewe. Nek tak lebokne nek angel ya. Wong lebok ya ngene nganggo ilmu emang samu. Ilmu iku. Ya. Aku jane nyang campur sari ya iso Mas sithik-sithik. Heeh. Sithik-sithik nyang campur sari ya iso. Ya. 10.000. 10.000 meneh loro. Limang batan. 10.000 dua. Ayo. Ngarep iringan. Hei. Ora? Eh, mati lampune. Hah? Lampune. Rek tak pasang lah. Pasangen. Ah, ben ora dienggo. Pulo meneh. Ning aku ya dodol ngene ya ana sing badhe ana le rugi. Biasa ya, ana le baul. Biasa. Mambu jeruk. Terasi. Mambu jeruk. Mambu terasi. Kamar tidur, kamar mandi, kamar tamu. 10, 20, 30. 30, 20, 20. Tuh kan. Iya apa lagi? Wah, banyak banget ya. Iki trici apa dengkel yang dengkel kau uta-uti timun sikarane ayo bangun negarane bisa sidik-sidik panembahan senopati ye jauh suara aku tau bisa bareng ras itu tolong puluh selawe rambulo 15 yaudah 10.000 dulu 10.000 dulu tetap gelem wis merah kita nanti mat delek nyambut gaya apa delek oh gitu kok itu nanan malah delek wis adek kayak kayak tikus wae delek mat wae iki ya wangi ya wangi-wangi jalo lho ya barangnya keri nek ra uman ya nasibmu kok. Sepenting dia ketekel sik ra tak gagah. Barang iki keri sebentar ya urut. Uman kabeh wong beto kathah kula. Nang nek aman dipun tak balik lipet mengke, ampun khawatir. Bayaran. Iya, udah bayar. Sebentar. Tesit-tesit. Ya sebentar. 10.000 tiga. 1 2 3. Nyimpen ya. 4 ya, sik 60.000. Dah. Masih barangnya masih tenang saja. Ana ngantek ramen dhewe tak balik lipet ampun khawatir. Lha dodol nopene tanggung jawab Mas, tenan. Aja kok nggae nyang kono. Dodol tuku nang ndelok nang arep dhewe nang nggonku bareng tuku nyang nang kancaku. Ora tanggung jawab aku. Heeh, nek wis mati wong iso iki. Mati kesombongane. Karya petok alhamdulillah. 10.000. Kono apik ya ngomong apik elek ya ngomong apik. Apa adanya kok, Mas. Sono telu mau. Ale jenengan ya. Lho ngono, Mas. 10.000 tiga. Oh ya. Tak kabeh mulih. Ngomah ono wong soalene aku. Coba lagi. Barangnya? Iya, barangnya. Kita bono telu ini. Unta, apa? Saliase. Ya loro kuwi, lho. 5000. Lu dampak ya? Dah. Lu nak ini? Nah, kurang siji. Unta to. Nah, nang sono. Apa-apa. Habis ya? Ya bener enggak? Oke, patung. Aku ki apa anake? Patung jam. Satu jam 75. Satu jam iki. Siji, loro, telu, papat. Bisa. Cici loro telu papat. Men bayar. Cici loro telu. Bocam dinding tamia kalkulator. 10. Oh, 10.000 langsung suwen ya ngono wae. 10.000 ne? Dadi 10.000. Kowe tak dungane ndek bojo loro ya, Dek. Citoke ra. Ora apa-apa, Dek, siji pitik kok, Dek. 10.000 ne? Loro 10.000. Gatuke ya ben. Ya aku 25.
25 ngaruh 30 kembali 20 ya. 20. Batune, Pak. Batu mang ayo. Lho landhep wae untu bajing ora landhepi yo iki. Ora. Anggone dudu aku kancaku kae mati wong. Mang ayo. Mang ayo. Laris manis. Sopo? Pasti gleleng gede. Kuwi apa nom ade termasuk. Patokan biar gur ngono ya, Dek. Mang ayo. Mana bule? Mengkarang nongko siaran lu sih. Eh, kau ngerti mau karang nongko mas? Kau ngerti mau ngono? Kau, aku mau jaga lang ya. Lali dia aku. Ah, ya lali dia bersuara. Mana bule beri? Ayo, nyang. Ini mau. Ya. Praorang yo kelim seneng aning gelipet. Mana bule? Arek ngacung masa isin. Gitu es ya. Lalu ngono sih. Pas saka. Ya engko sore engko buka. Tas sana ya. Sakil. Wes gek mau ya ora. Anu nggone kat mau ya. Mana mana? Lah tak kesene tak kena nyuwun kanjenge ora gelem ngono. Air ora tegel sik gak. Putrane Mas. Salim, Dek. Kelas berapa, Dek? Kelas 1. Kelas 1. Puasa enggak, Dek? Puasa enggak? Enggak. Berat biasa, Dek. Tadi Pak D, ya. Ya, enggak sore, puasa. Di jajan enggak sore. Masa poso-poso jajan. Enggak ada poso apa-apa. Pokoknya poso yang enggak alasannya. Siji, uang wedak lagi men. Nomor loro, sakit. Orang sakit. Ya. Membahayakan. Eh? Nomor telur, rakwat ngampet ngeliin. Rakwat ya ditipat jadi peksa. Ini asli kuat, ngomong rakyat kuat, ngomong beto. Hah? Ini pilaan. Ya ampun. Ampangan ini ratu ku. Oh, deh, harus gue cek ya, deh. Kena awet 6, deh. Jadi, deh, kena awet panjang umur, deh. Gue tak dengar panjang umur, ya, deh, ya. Gue kancani saat itu. Kancani, jaga lang, tak? Gue kancani saat itu, mati kabe. Hah? Iya, gue urip dewe, ya. Nanti kau jadi ngak dingu. Mangai bu cici, 10 loro, malas. Belat telu lah, belas 10 ibu. Mau malu, mangai bu telu. Berar ngomong ini gitu. Lu mangai bu tu, galu kayak plot naru gitu. Lu kau ngomong yang aji bareng sama ya. Aku ngerti gelagatmu soalnya. Harga nanti papat. Ya nyo, 5 ngai papatnya. Lagi, lu tenan toh. Aku ngerti gelagatmu. Walah, 4 mangai bu. Anggere murah menti rayan, aku ngerti kok. 10. 10. Mangga Ibu. 10. 10. Mangga Ibu. Ya wes. Plastik. Ya Mbo, ora aman ya nasibmu. Menjenenge tuku gerak cepat yang ini iki, ya Mangga Ibu. Sik urut sing bayar sik ae. Ya kok sik gak urut. 10. 10 sik. Kowe tak dungane ndek bojo loro, Dik. Ini yang siji pitik. Coba ini bayar mau 10.000. 10.000. Ya sebentar. Pasti gratis. Saya bayar sih. Coba ini bayar. Ya. Ya siji. Saya bayar sama orang KKI. Ya. Bangga ibu. Coba ini bayar. Hah? Rauman. Rauman. Kowe Rauman, Dek? Loro. Wis kene, nek dite. Rauman tak kei sisi pengnya, wis ngono wae. Rauman iki. Hah? Wis isan kene. Lah ora nembung tuku mau gur ngetokke deto kok. Ya ya, ya. Batu ya. Eh? Batu 10.000. 10.000. Yo, wis. Yo pengnya, mau aja wis. Jemplon ya dilawan pada ecah tipis. Peso 75 bayaran. Sing tuku lampu geblandrek malu ngarung ya. Kowe tuku geblandrek ora lunga-lunga ya judhek aku. Are ngedhuke ra isa ora didhuk ra payu. Ayo landhep. Enggak tapi aku kok. Anyar. Hi. Nah. Hei.
Hei, hitung pulo. Kaget piye gur ngono kaget. Apa sih? Asit piye cekel bojone gini meneng ae. Pitung. Cekel bojone meneng ae. Mung ira ya ngene kaget wae dhewe iki. Cekel bojone ora ginjal-ginjal. Telu. Garane to, Pak. Garane, Pak. Disayang ya, Pak nggih. Ampun diketak-ketak lho. Bojone kancaku tau diketak-ketak lho, Mas tenan, wayu banget. Bareng jaluk ngene ra kaya bingung tenan. Wah. Lah kerenge ini Mas Raul. Aku nang desa ta cilik-cilik. Eh Pak Cemlan, anu lari-lari karo tangane ngene entuk ra banter lho playune entuk. Ngono-ngono banter. Masak ngene ra oleh. Apa nang undang-undang ngene ra oleh. Pasal pira ayo? 35. 15, 35, 13, selawe, 20, 15 barang ngantinnya 10 kutara lo gak bisa udah 10 yuk tetep gelem 10 kan tak ngomong pagar sing pengalaman bayar tenan nak ngomong ya 10.000 aku itu dodol nopo entene apik ya ngomong apik elek ya ngomong apik lo loro 20.000 Mumet ya apa? Lepetik rara kentir. 20. 10.000. Kembali patang 10.000. 10.000 rupiah. Latihnya garansi ini 100 tahun. Nek durung 100 tahun aja dijal ke. Ini bakulnya mudar. 100 tahun udah mati. Saya umur swita, satu swita, mungkin lu ngupain ini pegah ya. Yang mati wajib bang. Ya. Ayo. Sama mana? 10.000, kayak kresek. Laris, manis, Tanjung Gimbul. Kelai ibu nih. Khusus gonjangan 5.000, ada itu. Gak ya wis tak kali ngerti aja. Garuk jenggot. Nanti jenggot ampun dijabuti nggih. Lho ngene kancane kancaku jenggote tak hitung mung 3 jar kaya jenggot tikus. Didudut loro. Ganteng kowe karo siji kok. Masa jenggot mung siji do wae. Dipelintir tekan ngisor. Selawe. Pesanan silate. Selawe 25. 15 rolas 10.000. Mau lebih itu mang ibu. Nggak mau lebih itu, mang ibu. Mang ibu. Mang ibu mana dia? Mang ibu. Ini soteng dia? Soteng templon. Ah, melebu TV. Ini katamu nggak ada sih lu. Mata-mata. Pada melotor atau dia? Ya. Soli molas dia. Ya. Mang ibu. Nih. No. Mangang mana? Mangang mana? Yo. Mangang bu. Yo. Tunggu nang. Aku alo mang. Awas. Oh ya balik itu bulpen. Potongan kuku. Hari Jumat potong kuku termasuk sunah Rasul. Hari Jumat mandi keramas nih hari Jumatan wajib nih barengin nih rubuh cuni. Selamat ibu. Rombola 15.000 ibunya. Ngomong lebih itu, mang ibu. Mang ibu. Ya segini mainnya, mang ibu. Mang ibu. Lebih, mang ibu cici. Ya segini ya, mang ibu. Tak kali angel. Kerem delok YouTube yang ngunduh bilang. YouTube memang ngunjau ya, wes. Secara ini ngunduh itu terlalu bahul lah. Adalah untung YouTube aku kebuka rahasia aneh. Mang. Wes. Ya udah enggak apa-apa loro. Mang ibu. Ayo. Masak gemang loro 5.000. Mang ibu. Mang ibu. Ya ada banyak mang. Mang ibu ne. Cari kayak siji. Tenan nak biasane siji. Mang ibu. Mang ibu. Mang ibu. Mang ibu. Barang udah. Udah. Terakhir, mang ibu loro. Kadite sapa? Oh telak ding. Cekeleng mlenyek armu. 6,3 triliun. Padha dite bank kenturi. Kantore nang kono.
sulapan saya hiburan. Ya. Manusia enggak ada hiburan mikir. Nanti stres yang mikir. COVID-19 dipikirin.